Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ing tansah kula taklimi para alim ulama, para kiai, para ibu nyai, wabil khusus wonten ngersanipun Bapak Kiai Haji Samsudin ingkang tansah kita tenggo-tenggo menggah punapa ingkang dados atur fatwanipun antawis mawidoh hasanipun. Dumateng para sesepuh pinesepuh ing tansah kula mulyakaken, dumateng para rawuh ingkang tansah sineba suka basuki. Sepindah sumangga kita ngunjukaken puja lan puji syukur dumateng kersa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring pinten-pinten kenikmatan dhateng kita sedaya. Khususipun arupi nikmat iman lan Islam, sehingga kita saged makempal wonten menika majelis saperlu acara walimatul ursi kanthi wilujeng wonten alangan satunggal punapa kemawon. Salatuhu wassalamu mugiya tansah katur kunjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugiya kita ansal syafaatul uzma benjang wonten yaumul kiamat. Amin Allahumma amin. Para hadirin ingkang kinurmatan, wonten mriki kula ingkang kajibah aminangkani mukosimal awqat badhe ngaturaken rerajing ucara angking badhe lumampah ing sakwedal menika. Adicara ingkang sepindah pembikaan. Kaping kalihipun wawasan ayat suci Al-Qur'an. Adicara kaping 3 atur pasrah calon pengantin. Adicara kaping 4 prosesi akad nikah. Adicara ingkang kaping gangsal nun inggih muidoh hasanah ingkang badhe dipun medal sabda panjenenganipun Kiai Haji Samsudin. Adicara pamungkas doa penutup. Lan tingkah kula nyuwun agunging sesamudra pangeksami. Dungkap paripurnanipun adicara muga dipun tutup acara menika kanthi maos hamdalah sesarengan. Alhamdulillahirabbil alamin. Menawi sadangunipun kula ngadeg wonten ing ngarsa panjenengan sami nglantaraken rerencaning adicara pawiwahan menika wiwit kanthi panutup. Kathah babaan ingkang kirang ing trap sila saha subasita tumraping laku saha pacelatu. Kula nyuwun agunging pangak semanten. Cekap semanten atur kula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.